Erna Ivanka Meka Suara Yo Senanganku Aku Yo Yo. Oh gitu ngayu kalau sibuk. Pasukan Riok siap ya. Oke. Bisa joget deh. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia. Cek. Sebentar lagi akan ada reok yang sangat istimewa dari arek-arek Pilang Kadang. Ada tambahan Mehmet. Wah wah wah. Paling iki lo sejatilan paling iki. Wis padha buah bro. Jadi dong terus saya dipatahin ya. Ya iya. Bila datang penari berbatu macam loro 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 loro. Cerita zaman dulu Pak Gadu kanai tanari ialah gak ayah. Bukan kebudayaan bukan sama-sama dari lintang muka gak tak mampu bayar seduh. Dua yo susu rondo apa yo enak sambut bakat putra daerah Asik Pilang Kadang bergoyang yo Asik Rizal sama dia Asik Gaduh masih nanti kondur ye monggo saderenge kondur kula aturi derek fotur mien ari temantene monggo bu bapak ibu kula aturi derek fotur mien engkang derek foto monggo salaman rumiyin kalih temantene monggo. Cowok boleh mundur ganti yang cewek yo. Monggo cuma nang mas e bae. Yes, bisa foto kok pinter-pinter jogete. Iya ta, iki yo jagani nek. Heeh, jagani nek ngene-ngene iki lho. Ki mangko gak melok dadi dong mas. Lah engki cek kuliah kok. Sakmono kok kulisah iki lho kecilian kok Nggih sembah nuwun sedaya kemawon Dumas Manggala ugi bintang-bintang tamu ing derek joget. Monggo Bapak Ibu para rawuh ing minulya khususipun keluarga Bapak Tulik kawula sak para kanca saking Tataria Sekarayu akhiripun ngayahi jejibahan mbok bilih sampun cekap pramila monggo mbok bilih wonten kelepatan namung saged nyuwun agi pangapunten sugeng kundur mugi-mugi sanes wekdal saged kepanggihan malih amin. Kali sesanti Jaya Jaya Wijayanti Suradiro Jaya Ningkrat lebur diri pangastuti rahayung sami pinanggih nuwun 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 bilahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi ae sias Pak. Sias semu. Met tadi ae Met. Met keluarga dereng foto monggo Pak Bu langsung foto nggih. Siri mangger kelem joget pokoke hadiah.